Matur nuwun. Niki wau desa pundi Pak Dalang? Lah dalah wis mangan sate sak piring desane lali malan. Ayo. Kula apal niku namung Dusune Beji, desane Polorejo. Dusun Beji Polorejo nggih. Nggih. Inggih, kula badhe ngaturaken matur nuwun sanget kunjuk dumateng Bapak Kepala Desa, para sesepuh pini sepuh, para panitia pagelaran wayang kulit dalam rangka bersih desa. Kula minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit lan wakilipun ibu-ibu Waranggana ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Dalu menika panjenengan sampun mercaya bojo kula Mas Cahya Kuntadi sing ganteng dhewe. Alah apa telek-telek iki. Klipur Anake papat barang dilem ganteng dhewe. Lha wong Ponorogo ya wis pancen ngerti lek aku ki ganteng. Lho pancen ya kaya ngene lho. Ayo. Ngaturaken panuwun kunjuk dumateng warga masyarakat Polorejo mriki. Mugi-mugi kula nderek ndedonga saking amal kesaenan panjenengan paring rejeki dumateng kula lan kanca-kanca lumantar pagelaran wayang kulit. Mugi-mugi warga masyarakat Polorejo tansah pinaringan katentreman lair batin. Murah rezekinipun. Keselamatan donya prapteng akhir. Dene taun ngajeng sampun tambah rezekinipun Pak Lurah. Kula dongak-dongakaken mugi-mugi saged nanggap wayang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Deloken. Lek karo gendurene sik gayeng iki sik ayo wis. Semene mbiyane ngamini kabeh kok. Ayo. Inggih Pak Dalang, pancen menawi ningali kawontenan dalu meniki wonten Polorejo. Wah, kula jan ati kula niku remen sanget. Bombong bangga merasa terhormat. Awit warga masyarakat Polorejo dalu menika tumplek-blek wonten ing halaman perempatan dalan mriki. Pramila kula matur nuwun kalih para ingkang sami mirsani. Kula nderek ndedonga mugi-mugi yen panjenengan ningali ngantos rampung Pak Bu, kula dongak-dongakaken tambah rezekinipun. Ning mengke lek bar limbukan kondur, kula dongak-dongakaken tambah anakipun. Nggih. Dongamu apik men to. Lho apik, tambah anake niku lek penak to, nggih to? Kembareng saya tuwek saya kemu ayu bojoku malian. Ya ora apa-apa pancen mau bar diparingi kok. Alah telek iki ta. Iki lho enek pamundhut. Napa Pak Dalang? Nah iki saking Bapak sapa iki? Sedya Wiyadi nggih, pedagang kulit sapi Gareman. Nah, dengan alamat Jalan Sumatera nomor 70 Mangku Jayan Ponorogo. Katur Pak Dalang Cahya Kuntadi sekalian Ibu Kesi Rahayu wonten ing pakeliran Pak Dalang Cahya. Kula nyuwun gending langgam ali-ali kalian Nyidam Sari sedaya dipun paringi bawa nggih. Nggih. Matur nuwun saderengipun saking kula penggemar berat Bapak Dalang Cahya Kuntadi. Jane penggemar tok irene artine lek ora nanggap. Ha iya, Nih matur nuwun lho. Iya, matur nuwun. Tertanda Bapak Sedya Wiyadi. Nah, menika saking Jalan Sumatera Ponorogo. Iki ali-ali dhisik Bu Kesi. Nggih Pak Dalang. Apal to? Insyaallah hafal. Ayo, sak bawane dandang gula. Jan. Engke tesenggaki lho nggih. Tesenggaki. Insyaallah engko. Jenang kula kenali aja lali
tangane karo diobahne ben ora kaya Umi. Ayo, Tang. Lho niki pun obah tangane. Oh iya. Nano. Aja dianggep Tembang menika karyane sinten Bu Kesi? Bapak Gesang. Nah, luar biasa. Iki lak dandang gula to. Nggih. Parandene entek-entekane mesti uleng-ulengan huruf L. Lek ora lo, ya le, ya lu, la ngono kuwi. Wis tak titenono. Ndang. Engko lek ora apa ngono. Nah, iki lu iki, Bu. Terus hari iki li mesti. Tansah guru lagune kok L terus. Lah ya apike kaya ngene iki lho. Iki mergo ya pedomane iki ya guru lagu terus ya pedomane nganggo aksara Jawa. Iya. Aksara Jawa. Kok iso muni lo, nglegena no lo ngono kae. Kok iso muni lo, taling tarung dadine lo. Iso muni lu, mergo disuku dadine lu. Kok iso muni li, mergo diwulu dadine li. Dadi yen renek ulune dudu li. Ayo, Kuwi paketane ngono kuwi paketane. Ayo. Diwulu ya. Ngono kuwi aksara Jawa kaya ngono apike. Ayo. Yo li. Yo bukesi kae ruan ya. Yo. Iya. Ngono neng anake kok. Ditunggoki anakmu mbok rasa ngono kuwi lho. Lah aksara Jawa. Ngono ngelokke aku mau. Aksara Jawa kok ya. Ya. Yo. Yen dadi lara gelo sedih rinten Ketok-ketoken Mas Cahya. Ya mesti to, mosok ketok-ketokan wong liya. Lah iya, ngono jenenge istri yang setia. Ngono dhek aku pas nembang neng panggung duet karo pengusaha apa jenenge bis, ngono dhek ya cemburu merengut wae. Loh, jare cemburu ki artinya adalah cinta. Lek aku ora cemburu sampean malah bingung. Ning sing penting cemburu jangan buta. Yen cemburu buta iki bakal ngobong rumah tangga. Ngono. Kaya sampean iki cemburu terlalu buta. Wong enek wedhus wedok tak oyak ngono sampean cemburu lho ayo. Gur wedhus lho ayo. Nela udo. Heeh, iya. Iya. Ketokan Mas Cahya. Kikuk. Ayo. Wayahe ayo. Isen aku anakmu loro lho ya ampun di yo bene gelar karo Brahma ben ngerti kaya ngene lho rekasane bapake lek golek dhuwit. Mau lho sak sore entek 1 juta perkara pengen apa mau? Dadak merak karo apa? Karo apa wi topenge anu wi lho, apa pujangganong lho. Ning alun-alun entek 1 juta Pak anakku lho, Pak. Bapake lek golek direwangi kesot ning isor tarup ngene ayo. Iya, Dene ayo, besok
kapan bakal bali yen bali baja kula ya sak langgamipun Bu Kesi sarjana seni magister seni ya kula niki anu Pak nun sewu MC-ne wau sinten mboten kok Cahya Kuntadi MMM mboten MSM mboten SMS gian senes ning Cahya Kuntadi MSN magister seni kula entuk magister riyen ujian entekne sawah ngene bapak nu pirang-pirang kedok kok malah SMM ha iya ya pancen yo ora ngerti ya ora masalah mboten masalah apa artinya nama kalau tidak ada keakraban dalam berkerukunan hidup sesama manusia. Oh iya. Pak Dalang, nyuwun sewu. Niki wau penggemare Umi YouTube, wah nanglet nggih padha bingung heboh kangen karo suarane Umi Hafifah. Ning alhamdulillah bocahe bengi iki nusul. Endi? Kae ning Sorgong. Ayo. Wis ngerti no. Bocah jare sekolah iso cenanangan tekan kene ngopo bocah? Ah, kon munggah. Oh iya engko. Tak kaya wektu engko. Ben nunggoki lukis sik. Ayo. Ya. Langgame sik Bu Kesi. Ya. Nggih. Ngagem ali-aliku pamriye aja marang aku nadyan kula mboten melu wis ngetoprakan barang arep ngopo. Toprakan drama ning wayang to maksudnya? Heeh. Nah, esuk dilatih sik. Engko kowe aja semung onak-anu tok ae. Mboten. Aku ya iso lho dadi apa jenenge sementane dan ya iso lho. Wah, iman-iman wong nganti gulung karo uda aku cilaka malah mulai. Mungkin edan ora ya. Sri Tanjung. Waduh. Aku malah isin dhewe to ngono iki. Terusno, ayo. Pilihan kumripan biru pamriye tresna ingkang mati duduk
Lenggah juga sih. Ya. Lagi iki enek sinden nyindeni srepek kok ngadeg iki lagi iki ya. Ini ora masalah berkreasi ya Bu ya. Nah, ayo. Elok awake saya lemu, saya seger, saya cantik. Ayo. Ya, iki ana bintang tamune lho, Mak. Oh iya, Kang Pentul dan Sentun. Oh iya, Yo dicaose wektu yo. Serampatne Pak Heru yo. Ayo, nggih ngurmati para bintang tamu. Yuk, dados. Tiarap, Dul. Tiarap. Apa? Londo metu. Sapa? Apa anake Mas Cahyo ning mburi, Rek? Masa sing nyumeti anake Mas Cahyo? Nggih. Ora entek. Niku ngurmati panjenengan minggah panggung. Adate yen napa niku bintang tamu ala Jawa Timur menika pancen nggih enten ngeten iki. Oh, ngoten niku. Jadi kagungan tim khusus sing tukang bledoske mercon ngoten niku. Nggih. Tak kira nek kaya polisi apa arep nangkep maling ngono kae. Siap. Tuwar-tuwar ngono kae. Apa dikira awake dhewe iki maling iki? Lah perasaan awakmu ora potongan maling kok piye? Sapa? Awakmu. Maling ya ben yo tak kirim nang pakmu lho. Oh isik ae to ya. Lah nggih jenengan lagi mbanyol ngene wis darder-darder mungkin. Sing der niku mercone kok. Iya. Nontone bingung iki arep ngrungokke apa ngoten. Wilujeng dalu Mak Cangi. Nggih, sugeng dalu, Mas. Mak Limbo. Nggih, sugeng dalu. Alhamdulillah dalu niku saged pepanggihan. Nggih, wonten ing Desa Kepalareja dukuhipun Beji. Polorejo, nggih. Polorejo nggih, alhamdulillah. Lah sami sehat ta Mak Cangi? Pangestunipun tansah sinampuran bagas waras. Nggih, kula mireng tambah anake. Ah nggih, sekawan, anak kula pun sekawan. Kula ya kaget tambah anake dadi 5 ra karo-karo. Kono undang bagekne Mak Cangi. Sik mercone rung entek kok.
Ya aja nesu to. Ya sithik-sithik tetep padha parane rembukan. Gah mercone ben mandek sik. Karo mangsamu ngene kok ya ngambekan kok nggih. Lah mercon niku lak ungkapan rasa senang. Oh ngoten nggih. Tumraping warga masyarakat mriki men saya meriah ngoten. Meletus duar melambangkan semangat. Semangat untuk warga ing Polorejo di dalam bekerja. Di dalam ibadah semangatnya semakin menggebu-gebu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Alah, mercone semandek. Mercone isik kok mangsamu. Isik muni mangsamu. Aja rebutan. ngomong aku. Aku arep ngomong mercone semandek kok. Isik sitok biacok lho iki jomlo. Rembukan kene rung rampung kaya mangsamu. Dan sami sehat nggih, Mas? Alhamdulillah sehat selalu, Mak. Syukur nggih. Lho remen sangat lho, jan kuwangen sangat kapang banget kalih panjenengan. Sami. Alhamdulillah menika dipun lantari para warga masyarakat ning Polorejo mriki saged silaturahim kula panggih panjenengan malih. Ngoten niku. Pangajab kula mbok kerep-kerep ngoten pinanggih panjenengan. Kados niku urung wayahe mercone jemret ngono. Wis entek barang kok. Nggih. Heh? Wis entek. Arep pengen omong-omongan. Ngomong karo macange. Ngono ngomong-omongan. Nggih. Geng dalu macange. Mas, wau rawuh jam pinten? Kula jam 7 saking griya. Oh, nggih. Nganti lali asmane sinten, Mas? Kula Oh, Sentun. nggih, Mas Sentun. Asli Gorang-Gareng Pancen Magetan. ya dangu mboten pinanggih. Saestu lho, Mak. Geng Alhamdulillah. dalu macange. Menika lurahe anyar Mas Sentun Pak mriki. Pak sinten Pak Haryanto Nggih, enggal. Niki mapan wonten Dukuh Beji nggih. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, geng dalu macange. Sampun 2 periode ditresnani karo masyarakat. Wah, sayuk gumregut Leres, ngono. nggih. Cinta kali lurahipun nggih ngoten nika. Nggih, Saestu. mergo ya pinter ling ngrangkani masyarakat. Omongo dhewe. Nyapa? Ndagelo karo Mas Cahyo dhewe. Lho kok nesunan? Lah aku tekok gak disauri kok. Lho, awakmu pengen disauri? Lah iya. Lho, karepmu piye kowe nek ngomong? Kabeh ki mbagekne selamat malam. Nek kowe ngomong kabeh meneng. Ya meneng kok. Geng dalu macange nderek petepangan nami kula Pentul. Macange sugeng dalu macange iki jane iki kok iso bisu kabeh. Mosok belas ra enek sing nyauri. Wong iki sing diguwa-guwa apane? Omongane. Kebo sapi sing digugu. Keluhane. Nek kowe omong kabeh Meneng. Mas Cahyo meneng ora? Meneng. Apa nek kowe ngomong njaluk digongi? Lho. Tegese iki nek aku ngomong ki mbok ya padha saur manuk. Walah, caur manuk. Lah iya no. Ngomong. Nggih, sugeng dalu macange. Gur ketekuk. Ku gerukok. Tetilung, Ku tetilung. gerukok. Ku. Kabaripun pripun macange? Gur ketekuk. Sapa tuku Tetilung, manuk tetilung. utut karo tilang kilo mlumpuk? Win. Kok iso nesu ta iki? Gak, Kok iso nesu ta? ora nesu piye kene iki semlaku wis pirang-pirang kok parkiran teko kene setengah kilo. Dituntun karo panitiane langsung dilebokke ning daleme Pak Boymin. Pra ya pas kaya. Pas apa karo Mbah Sinta disuguhi Apa? ning jero lodong putih-putih tak kira ki kacang atom e. Lah Berarti- tibane kapur barus. Kowe ora setiti, wong ya setiti ta kaya. Setiti piye? Kita lah grapiak semana. Kaya Semana seneng ya kaya. semana mosok kapur barus ditokne. Kosek to Pak Buahe mbok engko ae. Kaya sing ora karu-karuan kaya. Loh, panitia memang sangat luar Nggih, biasa. Cukat gitu. Rengginas sing ngeten iki lho. Kadang panitia. Suguhan kadang- banyu mili. Wah, Nggih. kadang simonan. Wah. Sinoman Simonan, Nggih. Ya lambe cawang. Nggih. Mangsamu ilat apa kuwi ula apa piye kaya. Mas Cahyo. Nggih. Bahwasanya kita tuh tak kenal tak sayang. Leres. Paling tidak ya harus memperkenalkan diri toh. Sapa? Ya memperkenalkan diri. Lah karo piyayi ngendi kene Beji Polorejo iki sing kenal lho. Penjenenge Bapak Lurah sapa? Pak Haryanto. Pak Lurah. Heeh. Pak Kasune Kasun, sapa? Pak Kasune penjenengane Pak sapa mau DRS Miswan. Pak Miswan. Ketua panitia. Mbah Mudine Pak Kurmen. Apal men to. Apal to le? Ketua Apa sabane panitia. kene to kok iso? Kowe ro sambunge Sambung sapa? Pak Jaryono. Eh, Tukang lep.
Kan yo apal men iki. Apal to, Le? Wis sabamu kene kita. Sing sabar rene sabamu kene. Cilikane aja-aja nang kene kok. Lah Boten. Lah kok apal men? Lho, mergo kula cateti. Lah niki catetane. Tak kira nek sapa. Rumasamu sing sabar rene iki sapa? Alah, tak kenal berarti tak sayang. Tak sayang. Ya kena diperkenalkan diri. Alah, kenalan ya kenalan. Hati-hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Dipun tepungaken seniman kok seniman lho dilurungake genderane. lah. Nami kula Nganggo genderan nada. Nano. Digramjangi kaya ngono ora kenal. kenalan nek nggo nano barang. Ya ketane awake dhewe seniman to, Mas. Lho men ketok nyeni kok. Kaya Mbak Kesi mau lho ya ta sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan rame-rame do kegojekan. Ya ta paling tidak pakai lagu seperti ini. Ngono lho. Ngerti ta? Kula niki Sentun Suyanto. Nah, ya ta? Wingking saking Magetan kutha. Asli kula niki kami tuwa nanging saben dina kula dodolan telo. Purwakanthi, Mas. Purwakanthi lo. Dodolan telo dipamerke. Pentingan ajek kok, Mas. Iya. Larase dipaske. O nggih lak ngoten Nggih, Mas. Purwakanthi. Sing ati tata sing apik. Lah iya. Aja ngguyu sih. Lah sampean ora meyakinkan ngono ngelokne bakul telo lho ora. Piye to, Mas? Nah, Nano. Kata-kata, pakai kata-kata. Kata-kata Kula niki Sentun Suyanto. Lho pakai kata-kata yang bagus. nami kula pentul asli. Biacok ndasmu tenan kok. Apik lho kata-katamu ki. Awakku sepiro, Mas? Nami kula pentul asli. Awakku lemu kakean gizi. Yen aku nesu bojoku wedi. Kok iso wedi dhewe? Lho, kata-katamu ki apik runtut lho. Tiboki kabeh ki, Mas. Nggih kabeh. Aku dirangkul, dipangku terus dimiki. Ya pinter ya ampun. Bocah saya ngono. Aduh iya. Jan tiboki kabeh. Aduh. Yoga-yoga malah ngowong-ngowong rai apa piye? Mumpung enek rai gratis ki lho. Ya bangga to, ya bangga to. Bangga ya bangga mosok rai nggo dolanan. Lho ngatas awakmu lho. Lho, paling tidak Mas Cahyo nyuwun sewu. Pripun? Panjenengan piyayine lho ganteng, pakai bedak. Nggih. Semakin cemerlang wajahnya putih berseri. Leres. Awakmu lho ireng gosong bareng wedakan kelawu. Ireng ya ben sing penting kan urip. Oh iya. Sapa karo uripe, Mas? Urip lek Kita ireng bangga ya aja, no. nggih to? Punya wajah putih semencongor lho, Mas. Mencongor. Rumah sama nek wis putih terus bangga. Ya harus bangga. Alah lah ya bangga sing ireng to, Dik. Ning ndi ning donya sing digoleki tetep sing putih. Lah kok iso? Lho, kelakuan ilmu putih. Lho, kelakuan sing putih. Putih. Lah. Sik meneng sik. Iki lho turu. Melane wisan. Sakleran to, Mas. Buta pinggiran. Mesti mau ngimpi rumah samu ngeloni harus dipersik mau mesti. Kuwi rumah saku dalang ning endi-endi kok mesti enek lho. Tukang nerang udan nggurit. Kuwi. Nyatane jek nek nggurit endi udane? Ora udan to. Oh iya ya. Pelarisane Mas Cahyo lho. Iya. Lagi dulurku lanang kok ya. Oh. Lha jelas to, Oh, Mas. dadi nek wis putih Mas Cahyo putih bangga. Ya harus bangga. Lah, wong putih-putih penyakit Dik. Ya tetep awet sing ireng. Kok iso putih penyakit? Alah, kowe gak percaya. Putih penyakit Putih ki putih penyakit. ngomong. Kowe
Kowe gak percaya to? Ora percaya. Apa enek penyakit keirengan gak enek? Penyakit keputihan ada. Nek keirengan gak ada. Oh, Kowe iya. tahu sindan-sindan iki kena penyakit keirengan? Ora. Wah, debene uune tak tekoki nyapa un. Lara keputihan, Pak, anu. Iya ya. Entangga kuwi ya wis dolan ning suket Mas kuwi. Puskesmas kok suket Mas. Pakane sapi kuwi. Aku arep priksa ngono. Lara iya ora ngono kok ya. Lah terus? Lah wong Cina-Cina kae ngono, pinter-pinter. Awake putih to. Dadi nek putih Bangga. Hasil karyanya juga bagus. mergo pinter. Pinter. Rumah samu nek sing ngirengi gak nek sing pinter. Kowe bangga. Contoh. Contoh, pitik ireng kae iso ngendhog putih. Enek pitik putih ngendhog ireng. Ya cok ndasmu san. Kowe ngomong perkara ndok, Mas. Ndokmu dhewe ra kok delok. Ndokmu papat seireng kabeh. Apa? Ndokmu papat. Kayak kecemplung cetok. Kowe iki nyandra kaya sabenermu dhewe, ora karu-karuan. Pak Lurah, kita harus berterima kasih kepada Pak Lurah juga. Terima kasih Pak Lurah. Bapak Haryanto bijing nopo syukuran Pak. Dalange Mas Cahyo mawon. Mboten sangangge dagelan. Lah ngopo kok mutung ngono? Dalem? Kok mutung? Lah piye wong dagelan diireng-irengke kok? Dikapake? Ireng-irengne Rumangsamu yo jareku iki bangga. Nek ireng harus bangga. Jimbuke nur cita-citamu to, Mas? Loh, cita-cita tetep aku mau cita-cita tetep Mas. Apa? Aku bukannya sombong Mas ya. Walaupun aku dagelan, kabeh buah ki ceblok ras ado saka wite. Mas Cahyo, Iya. dalang kondang. Iya. Mergo apa? Bapake dalang kondang. Ya jelas. Panjenengan to, Mbah Haji Sukron Suwondo. Piye? Buah iki piye jare? Ora ado ceblok saka wohe. Oh, ngono. Wohe jeblok Wite. jebloke woh ki ora ado saka wite. Wite. Nah, ya ngono. Ngono lho. Lho, pakku ya ngono. Lah nyapa? Lho, bapakku ngelah pengendang. Terus Aku dadi ngene iki. dadi dagelan. Lho, ya jelas pakmu apa? Ku aja ngenyek. Bapakku lho tambal ban. Tambal ban awakmu dadi dagelan iki lho. Lah apa ora entuk? Adoh to, Mas. Lho, mergo tambal ban dingin ngragati aku terus dadi dagelan. Kowe roh anakku. Anakmu apa? Anakku lho, Mas. Anakmu apa? Lho saiki mu to? Lho, saiki apa kerjane to? Dadi perawat. Perawat. Anakmu apa? Penerbang, Dik. Wah, elok. Alhamdulillah. Dagelane anake penerbang. Nyolong pethek kuwi. Wah, nyolong ketek. Ketek napa petek? Pethek. Selamat. Penerbang sing tukang kae to nyupiri pesawat kae to, Mas? Sing sanjang sinten? Lah jare penerbang. Gitu. Senes niku. Lah apa? Penerbang niku lho, brung prek brung prek brung prek brung. Oh, alah. Dikira pilot ngono piye? Akhire lek Bosok piye bapak dagelan anake pilot? ning penerbang ku ya apik, ku ya kesenian kok ya. Nah, Ya Apik. paling bangga ki ya bojoku to, Mas. nyapa? Ya sekarang alhamdulillah mak cangik kula mboten sombong. Pripun? Bojo kula ning Dinas Perhubungan. Rela, ya syukur pegawai. Dinas Perhubungan, Mas. Mosok? Ah, Dinas Perhubungan. sampai di pirang-pirang sasi iki ning Dinas Perhubungan. Lah. Iya. Dinas Perhubungan apa kuwi? Dadi bendina iki ngubungne kulkas, ngubungne kulot, ngubungne jarik-jarik sinden barang ini. Tukang adol kok diceritakne. Dadi makelar lah. Lek bojomu apa? Dalem, wah, kowe ora bojoku. Bojoku lho tenan. Bakul uyah. Bakul uyah. Lho, aja ngenyek bakul uyah, Dik. Iso bangga lho. Lah rumahsamu, kowe ra nek uyah ra bosok kowe. Arep mangan mbok kaya apa? Ayo. Tapi harus mengurangi uyah. Juk diabetes iki. Mangsamu Diabetes kok ngurangi uyah. Wah, kaduhan iki. Diabetes mengurangi gula. Kalori. ah ngono darah tinggi mengurangi uyah. Urung nate lara kowe. Sapa? Kowe Gah to, Dik. Lara-lara darah tinggi. mangkane kuwi lara kaya rumangsamu. Niki wau lho Mas. Nggih. Enten pamundhut kejawi ali-ali niki langgam Nyidam Sari. Weh,
Gandeng panjenengan lak piyai kalih. Nggih, Mas. Kula jejerke kalih sinden kalih. Mbak Dian karo Mbak Diajeng. Ayo, mandap. Ayo. Dawa. Ben jumeneng sik. Nengko nek digandring perkara digandring gampang lho. Nggih. Gandrung kok gandring. Nggih. Jane Ugi menika saking sinten iki Pak Muhtahdin Pak Wo. Dukuh Polorejo Gending 45 Pesinden nderek Pak Dalang untuk menyambut HUT RI yang ke-74 untuk Pak Kades, Pak Pamong lan sedaya kepala desa sekecamatan Babatan, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Ndan Ramil, Babatan. Wilujeng dalu, Pak. Nggih. Sampun kasebat. Waduh, jan tenan. Suwidene Mas Cahya jan hebat tenan. Saiki ngene didum. Dalem Sing putih karo putih, sing ireng karo ireng. Ayo. Iki putih kabeh. Lah iya. terus Aku ning tengah kena. lho, lah aku bagian apa? Mas Endon, enek sing ireng apa ora sindene? Mboten enten niku. Lah ya wis. Heeh. Yo putih Bejane sing kabeh putih, kok. ayo. Yo reneng. Ren. Dret Ren. Ren. Ah ngopo? Tak nggih gandengan. Wis enek ra ketak tungkel wis ben. Nek putih karo putih wis genah to, Mas. Lha nek awakmu ireng karo putih kok dadine kaya ula weling. Belang-belang kaya ciklok. Kaya ula weling gak apa-apa timbang gak kaya ula apa kuda zebra. Iya. Yayi. Garwane Zebra. Yayi garwane pun Kakang Waito dalah puyengan Diajeng. Paman Sabdo Palon dipenake nggon lulungguhan, Paman. Ayo Sabdo Palon, ayo Genggo. Sabdo Palon sing ndi? Awakmu, ih, randang sanggit lho. Ning nong. Lu sanggit. Lu gue ning kono. Blokingnya ditata. Blocking. Ayo. Aduh, ketutupan yoga. Kena. Don, kowe suwe tak pateni dhewe tenan. Wong rumah Blocking, Mas. Nah, jangan blok. Nah, tangan ngatung. Nah, melet. Ala pada kiri. Wong ayu. Nggih, Kakak. Kepiye pawartamu Diajeng? Alhamdulillah. Waduh. baik. Wah, ketoprakan gua alhamdulillah. Kowe iki kulino ketoprane soal Alhamdulillah. alhamdulillah. Alhamdulillah ya iki. Ya alhamdulillah ki apik ning ya empan papan. Lah nggih, oprak weton ngendi? Ora dadi boyo pangopo mergo sliramu ayu Diajeng. Kene Diajeng, sawetara dipenake nggonmu lelungguhan wae to. Dalah kowe puyengan Diajeng wong ayu memanipun Kakang. Ya, Pakecowan to kuwi bae. nggih, Mas. Dan saged lho kok. Saged mawon. Awakmu ya uga iso lho. Coba awakmu. Ayo, Mesakne enek ora. mani jajan dang. Ah, Ini tak contoni. Tak ulut neh. Eman-eman no. Kamu. Yo. Iki ingkang bawa. Nggih, saka Diajeng dhisik. Niki seangkatan iki. Oh, ngoten. Nggih. Semester pinten? Sekawan. Sekawan, nggih. Niku nggih bar mbabar sekawan wulan sami Dian. Yayi. Dian. Yayi garwanipun Kakang. Waduh, iki sing wedok ayu sing lanang kok remuk. Samu Diajeng berkaipun. Ya. Nano. Ya. Bang bagus. Mosok tak cedhaki. Piye? Wong ngilowo ya. Papujening ati. Rina wengi sing tak pikir ya mung sliramu Diajeng. Ora ana wanita liya sing banget tak tresnani ya mung kowe. Saestu Kang. Lahir tumu sing batin jroning dadaku yen dibelah enek tulisane wong ayu. Yayi, Diajeng. Garwanipun Kakang. Ora ono wanita. Apa enek bojo gila apa ya enek. Saya tahu lek dhewe-dhewe saiki dicandra sampean karo Diajeng sampean. Oke, cobi. Meningko temanten kakung lan estri sampun miyos saking Palenggan menawi Cinandra temanten kakung kados
Kama Jaya ingkang putri kados Kama Ratih. Nah, ae genti iki loro. Betul. Nah, para pamriksa sedaya menika padane kucing to, Jan. Masa karo bojone sing kewek ngene Aku yo gandengen. ya reganono wae. Padha-padha menungsane, Sing wedok iso mbanyol, sing lanang guyu. Oh. Gandeng. Ayo gandeng, tak candrane kok kene. Ben ditodro karo Mas Senajan to Nggih. gila empeten wis to. Nuwun sewu para lenggah menika temanten kakus kakung kepleset kakung Kakus. Wah, dalam piye temanten kakus? Sampun Padane sarimbit. WC apa piye? sampun lumaksana sarimbit kalamunta Cinandra temanten putri kados Kama Ratih dene temanten kakung kados Komodo. Yayi, gandeng temantene lanang kaya komodo kene tak dilat. Kaya kono suwan kaya. Ya, Jeng. Kaya ngene wong nandang asmara Yo, Mbak. Pane nyekel mik sik kaya wedi. Beda karo maratuaku wis. Oh, potop. Ya, Mbak Dian, yo. Mes semo to, Nduk, aja merengut ae. Nah, ngono. Nah, masuk gandengamu eleke tetep mes semo. Pe gandengamu eleke panika merengut ae. Aja kok nesoni bojomu. Apa? Nadane rada nah. Yo, Dik. Ayo, Dik, mesem, Dik. Nah. apa tawaku dewe Bojone disawang to. Heeh. Yayi, bojomu ki ning kene, Yayi. Kok sing mbok sawang kono? Bojone disawang. Bojone disawang. Ayo. duh tiba jabataku Welas. welasana maring wak mami Ya, oper, Nok. Ayo. Cocok. No, no. Ayo. No, no. Ayo. besok kapan katakan Oper Dian. Cecer lan asu, ya ta. Kecelan asu. Ayo, kudu diterokne. Jejer. Madhep rono, perkara asune langsung rono. Nah, ayo madhep rene. Nah, Wis karing jegoke kuwi. Coba situ. lan wong as bablasno. Asu ra apa-apa. Wong asu. Aku takon, iki bagus apa asu? Lah iya, layang wae. Ora aja wong bagus, wong bagus. bagus Bagus. Enggak, aku pilih dadi asu ae. Wong bagus gak apa-apa. Aku dadi asu ae, kowe dadi pite ya. Bolak-balik pipis aku. Omang aku kaya jejer lan wong bagus ajeng kelakon dadi bojoku tak tumpakke mobil Pajero wong ayu. nggih Kang Mas Mampir ning toko tak tukokke Napa? cincin emas berlian. Yayi, umpama kowe kelakon dadi bojoku tak tumpakke becak ya. Mampir ning toko klontong tak tukokne ndok. Mangane hamburger diajeng. nggih saya Nganggo sepatu high heel. Ginjit. Mangane Yayi sego diwul nganggo sandal japit sing mereke Melo.
lali. Wong rayu bojone mbok ya sing apik-apik to, Mas. Ya apik apa gablek kae ora kok Pajero. Duwene becak ya numpak becak kok. Iki coba ceklen diajeng. Nggih. Anggur. Anggun tur cuma guruan saja. Yayi, iki cekel nyayi. Sandal nggon napuk kowe. Jajal keprukno ndasku Yayi. Mangsaku. Ayo kok tiba elek terus. Dadak anggur barang. Ya, Jeng. Nah. Umpama iku nahkoda tanpa prau sasat sarah ing jaladri. Ya, Mbak Dian, terakhir. Yedam sarias mara. Mas Dalang. Dalem. Niki ugi kala wonten salam Saking? saking panjenenganipun Pak Trimo Pratama. Nggih, Penggemar panjenengan niki ya. Oh, di mana-mana selalu ada. Oh nggih, salam kula dipun aturaken nggih. Ngaten, nggih saking tlatah Nguntara Nadi. Wah, nggih sembah nuwun nggih. Ya nak dhisikana nak, yo. Umpama sliramu senger melati, aku kumbang idam sari.
kasih. Hebat. Nggih. Mumpung isih laras pelok ana sing ngersakake 45. Ya, Oh, semangat ngaget. juang 45 nggih, Mas. Nggih. Siap. Yo, sisan diaturake. Yo. Menyambut 17 Agustus. Nah, karya dari Bung Karno yang diaransemen oleh Ki Narto Sabdo. Semangat juang Ten. 45. Dados. Kalau naik genderuwo minggu boten awe-awe akan putih sampai lama itu dalam sejati negara kita bersatu kokoh ada dasar Pancasila umat dikalani tanggal singgulan aku sesasine bukan seluruhnya ngatur batang pulau limo Rambate rata hayu, Wala presang kebare rambate rata hayu, Wala presang kebare kumandang karang matu. Merdeka Rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Bersatu merdeka Kalau naik Genderane umat datang awe-awe Anak putih sampai warna itu lambang sejati Negara kita bersatu kokoh Ada dasar Pancasila Cuma dikalani tanggal Itulah aku sesasine nuju tahun 1945 Olopes untuk Paris, olopes untuk Paris, kumandang karang matu. Tunggal Tingkat Rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Bersatu merdeka Merdeka. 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 Tanpa gaman kamardikan mukal para warga masyarakat iso nyandang wutuh, mangan wareg, ngombe seger kaya di palungguhan iki. Ngoten nggih, Mak. Apresiasinya baik juga. Nggih. Ya, kita bisa menelurkan lewat deklamasi juga loh. Betul. Saestu. Paling tidak kita harus berkarya loh. Ya, kuwi, heeh. Judulnya Pahlawanku. Kita harus berterima kasih pada pahlawan. Oke. Lah iya toh. Nggih. Pahlawanku, buah karya sentun. Dari yakinku teguh. Pahlawanku, kau telah berjuang membela negara sampai titik darah penghabisan. Kau tidak mengharapkan imbalan suatu apapun. Aku berterima kasih kepadamu. Oh, pahlawanku, atas jasa-jasamu sampai kini kau bikin Polorjo jadi makmur. Kau bikin Beci jadi Gemah Ripah Loh Cinawi. Pada malam hari bisa menggelar-gelar wayangan dengan Kidalang Cahyo Kuntadi yang bagus. Pahlawan seni, pahlawanku, pahlawanku akan ku kenang sepanjang masa. Terima kasih. Bisa ora we. Ya. Pahlawanku. Ayo. Bakul luyah iso ora? Ayo. Ora. Ayo. Ayo. Siap? Siap? Yakin ora? Yakin. Ya. Ya tak iringi ya. Tak iringi kok kene ya. Pahlawanku. Lah ya, tak iringi kok kene ya. Oke. Nggih. Yo, ndang. Pahlawan. Pahlawanku karya dari Haji Pentul. Lah enggak kaji kapan ning nong. Calone. Iya.
Sing menggebu-gebu to, sing mangat lho. Oke. Ndang. Pahlawanku. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Monggo sami dipun ikhlasaken nggih, jenazah badhe dipun bidalaken. Iki apa enek pahlawanku terus la ilaha illallah. Lagunya yang semangat. Semangat. Oke. Nah. Kamu membawakan yang semangat juga. Semangat ya. Pahlawanku. Manuke. Kau adalah pahlawanku, manuke Cucak Rawa. Oh, pahlawanku. Dawa buntute. Manuke dawa buntute pahlawanku. Pahlawanku. Buntute sing akeh ulune. Ora pareng. Iki jan iki apa? Lho pahlawanku iso nganggo manuke Cucak Rawa lho. Sing kaya kowe mau lho. Lah mosok pahlawanku Cucak Rawa ki apa enek? Tapi kamu harus berkomitmen walaupun diringi lagu apapun, yo jangan masuk ke situ. Ya anu dipasne Mas Entun. Lah, Ya nggih. kerembuk babakan pahlawan itu adalah kusuma bangsa. Nah, Lah iya. bangsa kok iringane Cucak Rawa. Pahlawanku. Pahlawanku. Telah gugur Kau adalah pahlawanku. Sudah gugur. Oh, pahlawanku. Mati. Aduh. Wes ora pahlawanan. Jare nganggo pahlawan. Pahlawan kok ditangisi. Iya. Umi ndi Umi? Nah, terima kasih kepada pahlawan. Wah, malah dadi kamerawati ning kono. Ayo. Yo rene, Nduk. Yo, kuntak tang. Ayo. Syuk. Tondok iki mau lara-larae piye? Jare ospek neng SMKI. Salam riyen, Pak. Oh iya ding, maaf ya salah aku ya Allah. Tunduk poin, Pak. Ya. Aku dosa aku. Ya, ndang, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Nggih, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih, Pak. Nggih piye? Duka. Nah, iki saiki para YouTuber dadi prisa asline wajah sebenarnya Umi Hafifah seperti ini. Ayo ning kamera. Nah, ngono kuwi. Asline nggih wireng ngeten iki, Pak. Asline kok jane kene iki. Heeh. Ngono adene YouTuber kok wayu menawa to, Nduk. Nggih. Banyak yang menyayangkan Lah, jenengan wingi ora tampil. Nggih, Pak. Iki alhamdulillah. Ki mau piye lara-lare? Niki wau kan kula bibar latihan ten kampus to, Pak, ten isi. Latihan apa kok teko isi barang saiki wisan? Kula latihan privat genden niku lho, Pak. Oh, syukur. Sing Nggih. latih sapa, Bu? Pak Slamet Oh, jajas. kali Pak Pardi, Pak. Bagus sekali itu. Nggih. Heeh. Terus rampung latihan? Terus bibar niku kula diculik. Nyulek sapa? Wong wedok diculik. Nyulek sapa? Sembrono. Kula diculik bapake rencang kula, Pak. Malah sindile. Bapak apa pek-pekan no ya to? Mboten, Pak. Lah piye diadai karung ngono kae terusan? Mboten, Pak. Lah, Kula piye? diadai nganu, Pak. Napa? Apa selepan ngono ayo. Nggih, Pak, selepan. Heeh. Terus kan nganu to, Pak. Terus Niku napa? Nganu anu lah. Anu. Telah yo wedi to nek diculik iki wis ngene iki. Lah tapi kok anu. Terus kan bibar latihan to, Pak. Heeh. Kula teng Sukoharjo. Heeh. Kan bibar diculik. Heeh. Terus bibar niku bidal teng Ponorogo. Kula kinten nek tirose kan anu badhe nonton napa
niku napa Pak Purban niku lho. Pak Purban niku lah terus anu Pak. Walah anune. Akeh anune. Anu kuwi. Ngenteni anu randang metu-metu anune. Kula tilem to Pak. Eh? Kula tilem. Turun, Ning Neng? Slepan. Heeh, ning Nggih, mobil to. Nggih. Terus bibar niku kok nganu napa heeh, piye? anu kula napa Anumu ki. kula melek niki lho Pak napa paningal kula kok Walah Telak, telak. Ningal kula. ora apa paningal mripat mripat kula. kula Pak Nah, mripat nggih. kula kok nganu napa pun dugi pun raga ngoten lho Oh, Nggih. alah. Dugi Ponorogo ning endi iki mau? Langsung rene apa? nggih teng mriki Karo sapa? kalih nggih penculik niku Lah endi sing nyulik wonge? duka Pak teng pundi wau Oh. Kira-kira Dik, Dik, wajahe ngene iki, Bro. sanes Enggak ngene iki. sanes Pak Karo iki bagus iki, kira-kira. nggih bagus penculik Pak Sik apes men to bengi iki. Empane aku lho karo penculik sik bagus penculik kaya kebangetan. Padahal penculik ki elek-eleke wong lho. Karo penculik sih. Heeh. Ngene kan akeh masukan saka YouTuber pecinta sampean. Nggih. Umi Mania. nggih Pak Kuwi anu memberikan saran mbok lek nembang ampun anu Pak Cahyo, ampun podang kuning terus. Nggih. Lah wingi sampean nek tak amanati supaya sinawas Marandana Semarangan to. nggih Pak Pun saged. nggih insyaallah Pak Insyaallah ya, heeh. Nggih. Anggere lancar pertama kali muni to iki. nggih Pak Anggere lancar engko dhuwit iki lho. Nah, ning sampean. nggih Pak Siji lho. Ning entukmu yo gor iki ngono. nggih Pak Gara-gara diculik teko kene 300.000. Iya, Bang. Urung yo tambahi kok Pak Lurah. Ngono aku ora enek sing nyulik. Ya brak apa nyulik kowe ora? Lah ya mbok menawa ganjel-ganjel gentong apa piye? Potonganmu kok nyulik ngingeti gumoh ya. Gak, aku ya kelingan iki, kelingan Bu Kesi dhisik. Ngapa? Bu Kesi iki jaman dhisik lae liyane. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Makane Heeh. wah ki jeblok ora adoh saka wite yo Kandhane ngono. dhisik ya. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Jaman derek Pak Naryo. Ah, iya. Heeh. Bidu. Iya, Dok. Iya. aja turu sore kaki Dewa nganglang jagat Cah Pulung Ponorogo suarane kaya ngono ora bangga. Meten pulung niki. Nggih. Ora adoh nggih. Ya tapi apik niki lho. Suarane apik. Nah kalih Trimo Pulung Ponorogo wis apik niki. Apa? Muni ngasih. Kelek niki lho. Aku perasaan kaya ngaki suara ning tugu ngene lho, kene yo enak to. Tugu delmu bodong. Neno. Nduk. nyangking bokor kencah nane Niki namine Umi Mak Sangi. Nggih, didangu dhewe to. Lah dalam nek tak sawang-sang irung-irungane kaya irungku lho jane. Iya to. Irungmu mekrone iki kan ya silep godhong ganyong. Apa? Najan to irunge ndelep tetep disenengi wong. Oh. Lah nek irungku Irungmu apa mekrok kaya jambu mente. Pangan codot. Cakepan iki lho. Ya, iling-ilingen bojomu kae lho, ya ta. Nyapa? Rodok tunga-rungon to. Heeh. Disalahne ora bener ora apa, ora gelem Ora ngaku nek gelem. salah. Ngono nyangking bokong. Bokor. Bokor saka bok. Saya niku bojone lho. lah pancene bojoku budek kok sange sing marahi to. Nah, bokor sebokong. Awas angel iki, Nduk. Ayo. Isine donga
300.000 cekel tangan. Cecek. Jane lek diitung karo kepinterane 300 sih kurang. Tenan. Kepotong niku kudune. Kepotong mboten niku. Nggih mboten kurang niki malan. Oh, anu ditambah. Nek nitih bocah kepinterane kudune 1 yuta. Dadi 1 yuta niku sing 300 aku sing 700 Pak Lurah ngono dadine. Pak. Pangapunten Pak Lurah minta kebijaksanaane Pak Lurah. Ojo Pak Lurah bar entek akeh malah dijaluki ora. Sampeyan iki Ya jenengan mboten ngertos pentul. Pentul niku sok glogok lho, Mas. Wah, syukur to. Piyayi bijaksana tanggane rantai sepeda lho. Sepedamu kan dijaluk ditumpaki oleh ta? oleh. Ora ndek sepeda motor karo tanggane, motormu dijaluk ditumpaki oleh? Oleh. Ayo, rantai bojo nggih ta? Karo tanggane, bojomu dijaluk ditumpaki oleh ta? Oleh udilmu kono. Bojo ditumpaki. Kan bijaksana. Bijaksana ya bijaksana, masa bojo ya ditumpaki. Sandang kelawan pangan ya Bocah kaya ngono. Terus wong melek sabar lan nrimo hebat, sangat luar biasa. Ini adalah produk Ponorogo, Putra Ponorogo. Nyuwun tepuk tangan untuk Umi Hafifah. Alhamdulillah. Asli. Mboten kok ngumukaken, kula krungu suarane iso mrinding dhewe. Ning kula niki ngertos sejatine dhisik jane mung ndelok karo Bu Kesi, gane ndelok Bu Kesi, terus akeh kepengin dadi singgen. Sebagai rasa banggaku pada kamu, Dek. Ini cincin iki sebagai kenang-kenangan. Iki nek logo yo nggonen, nek logo balekno. Logo balik nyati jarak lek kuwi ya kenah logo wong gerang karo bocah kaya iki sebagai tanda mata kalau serandal ini pas kamu ambil sing duwe gedhe wih cedek aja sing duwe ning kono kene mangan wong mangsamu kletak entah sorry ya sampe tak tukone dhewe Dik tenanangan ora iya bacotnya apa Bu? Tembang kangen, Pak. Tembang kangen ya. Iya. Pak rene apa lagi mau? Nggih, Pak. Wis rencana kondur Solo apa ning Pulung? Ting Solo, Pak. Bareng? Mboten, Pak. Lah karo sapa? Kula mengke kalih penculik. Oh iya wis karepmu kono. Lah kok senenge diculik? Bar ditutne sapa ae sing penting ngertine bapak. Sampeyan sekolahnya tetap sukses lancar Nggih, ya. Pak. Ya wis monggo. Nuwun sewu, Mas Dalang. Niki asline jane bapake napa tukang seleb napa pun? Bapake tukang cat. Tukang cat. Tukang cat. Wow, tak kira Pak tukang seleb. Ayo. Sampeyan anu diseleb, Nduk, ben rada putih. Kaya kono putih-putih ya. Lah nggih, mengke kula tak nunut ngono. Yo, tembang kangen Umi Hafifah Ponorogo. Hei.
Sepisan malih tepuk tangan para kadang kagem Umi Hafifah. Anu nduk, sampean menyapa para YouTuber tenan, yo. Sing intisarine setiap hari masuk kemungkinan tidak bisa mendukung bergabung dengan Madangkara. Nggih, Pak. Ayo, Mas Tahim di close up, ayo. Closet, close up, ayo. Kloset. Kloset. Ayo, ayo. Wilujeng dalu, Pak, Bu, Mas, Mbak ingkang kepareng monitor Kuntadi Channel. Kula Umi Hafifah nyuwun anu Ngarep wis sampe dari-dari kok anu lho. Nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten kalau wingi mboten saged anu nderek Madangkara Group. Amargi kula kalau wingi anu enggak dalah. kalau wingi kula sekolah ospek. Lan ingkang badhe kelampahan mangke mbok menawi hari masuk napa Pak? Aduh. Iki jebul lorone ya akeh ya. Menawi hari masuk Kula mboten saged gabung kalian Pak Cahyo. Yoyo. Ya wis gantine dhewe ora apa-apa. Karepmu Cahyo ya kenek, Yoyok ya kenek. Terus kula tampi nikahipun. Ya aja kuwi. Apa kok kula tampi nikahipun Ning sik sekolah barang. Didikte kok ning aku meling, khusus untuk tanggal 28 Agustus, ya tak suwun aja pamit. Nggih, Pak. Mergo yen nganti pamit sampean rugi, aku ya rugi wis kok. Nggih, Pak. Kuwi sing nimbali sampean kuwi adalah Pak Susilo, itu kontraktor yang sangat ternama. Loh, Susilo Bambang Yudhoyono, Pak. Asem. Kowe iku tak kepruk dhewe, aku omongan tenanan kok ya. Pak Susilo, Solo Baru. Nggih, Pak. di Solo Baru. Tiap hari mesti nyetel YouTube, dalange Pak Cahyo mesti sindene sampean. Tiap hari iki ngono kuwi. Siang malam seperti itu. Malah apa WTV ini dipanjer nyetel YouTube nang ndi wae mesti diputer. Nggih, Pak. Lan sampean bakal entuk kejutan gitu. Alhamdulillah. Nggih, Pak. Yakin wis to, mesti entuk kejutan, entuk hadiah yang luar biasa. Sing sakjeke urip kowe ora bakal entuk kaya ngono kuwi. Nggih, Pak. Nah, kuwi. Syukur. Yo, iki panjere tanggal 28. Malah dari sangu. Matur nuwun, Pak. Kayak semayan ya. Kok malah semayan lho kuwi? Oh iya, karo Pak Budi. Nggih, matur nuwun Pak Budi sampun ngelantaraken genduk wonten mriki Pak Budi Sukarjo. Nggih. Wis sing 300 gandeng riyen nunut mobile Pak Budi, kekno Pak Budi lek ngono. Nggih, Pak. Ora nggih sampean dhewe. Di Umi mungkin ada kenang-kenangan dari Mas Pentul. Mas Pentul ya sedikit banyak. Nyangoni Pak Cahyo mau bro? 300, 300. Pak. Kon sing 100 aku. Ora. Ngono yo digane tenan. Yo, Lah potonganmu ya kaya kotak amal lho rumangsamu. Lah ya bocah kok lugu Masa bocah lugu yo ngene iki. Gak nduk wis gak gene sangu sesuk. Ya. Iki engko nganti apa? Nang kene. Duka, Pak. Ayo lah iso nganti gara-gara matur nuwun. Paman ora ya ora masalah ya. Nggih. Yang penting sekolah, yang penting yen. Pak. Ya mergo neng Solo wis katelah bapake Umi Hafifah ki Pak Cahyo Bukesi ya. Sanes Pak Cahyo, Pak. Sapa? Pak Yoyo. Iya Yoyo Cahyo kun tadi padha. Nggih, Pak. Sing jaga nyan sebut nih. Heeh, iki lho kalau seterusnya budaya tetap ngenteni pedang kuning kok ning goro-goro. Nggih, Pak. Ya. Siap? Nggih, Pak. Oke. Mas Sendon, Mas Siap, Sendon. nggih, Ini sudah hampir jam 1 ya. Makan. Maka dari itu kita harus istirahat dulu. Monggo. Istirahat.